jamaah. Amin Allahumma. Apabila kau sudah matang sudah yang kau hampir wantan menikah majelis ingkang sami kepanasan kenok serengenge sampai blopor celake, mudah-mudahan dados melu blopor kabeh dosane. Amin Allahumma. Sinoso kepanasan boten keduman panggenan, mugi-mugi keduman keberkahan, keduman kerohmatan, keduman pitulungan. Bebasan setara bakalan doyan dedemi terandulit melampir ramampir nyiplet teraklet gerandung rat condong panas pati ilu-ilu rapodamilu semingkir kabeh. Rawe-rawe rantas malang-malang putung pengajane tuntas mangke banser njaluk diambung. Diambung garwane piyambak-piyambak. Sedaya keluarga besar muslimin muslimat wonten ing ranting Karangrejo ingkang tansah kula hormati nunjing kan tansah kula mulyaken apabila tangan gurame sambil berlayar Karang Taruna tansah semangat kanok klambi seragam. Mudah-mudahan sedaya rencang-rencang Karang Taruna tansah kaparingan dados zuriyah ingkang soleh solihah zuriyah ingkang miguna mongging agama nusa bangsa. Allahumma sawangya maulid cimtuturor ingkang tansah kula hormati ugi dumateng santri putra santri putri saking keluarga besar kang kula hormati ugi dumateng rencang-rencang garfa garda fatayat ingkang tansah kula mulyaken wabila khusus dumateng sedaya para tamu undangan ingkang masih berdiri jumeneng adek muga-muga imane sing jejeg sing padha lungguh lenggah gliyasa sing padha ahli ibadah sing lagi sakit muga-muga ilang sakite sing lagi meriang ilang meriange sing lagi wujunen ilang wujune sing lagi loro mata ilang larane dipun paringi sehat wal afiah dipun paringi giroh semangat ibadah. Allahumma sedaya rencang santriwan santriwati jombloan jomblowati mbak kakung mbak putri sing perawan-perawan muga-muga cepet dapat suami sing joko-joko cepet payu rabi sing duda randha enggal lulih ganti sing tua-tua muga-muga cepet entuk rezeki enggal tindak haji. Allahumma para bapak haji bu hajah para calon haji para calon hajah hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah sallu ala nabi Muhammad. Kanjeng Nabi ndawuhaken ana madinatul ilm wa ali babua, kalau saya adalah kotanya ilmu maka Sayyidina Ali adalah pintunya. Ternyata Kanjeng Nabi dawuh khusus kagem ngalem Sayyidina Ali karramallahu wajhah karena ternyata Sayyidina Ali ugi terkenal sebagai khalifah ingkang cerdas. Mula Sayyidina Ali titip pesan kali tiang-tiang sepuh, pilih orang tua wajib memberikan warisan kepada sang anak. Nanging warisannya bukan berupa sertifikat tanah, dudu rumah yang megah, dudu mobil Pajero sing mewah, bukan ombo tanah, nanging sertifikat warisan kagem putra sing paling sae menurut Sayyidina Ali. Yang pertama, al-hilmu. Saya ulang, al-hilmu. Arif bijaksana supaya anak sadar diri, sadar posisi, tahu penempatan sebagai seorang anak. Di zaman modern sekarang ini, anak-anak kita yang kuliahnya sampai titel sarjana, saniki do pinter-pinter banget nek bahas masalah pendidikan orang tua yang dalam dunia pendidikan diwastani parenting. Pendidikan orang tua kali putrane teng masalah sarjana diwastani parenting. Parenting zaman sakniki silakan saja arep nganut ngilmu saking barat nggih monggo, saking Cina nggih silakan, yang namanya saben ilmu mestine yo penting. Cuma yo ora pantes nek lare-lare kuliahe tekan sarjana sampai insinyur kok menyalahkan metode pendidikan orang tua zaman dahulu. Walaupun pendidikan orang tua zaman biyen ora kabeh bener, ora kabeh salah. Bukti nyoto, wong tua zaman biyen lek ngengetaken anak ngeten iki, "Nduk, aja jagongi bantal. Soale nek jagongi bantal, mengko poko ngewudun."
niki sanes tahayul, niki sanes mitos. Walaupun lek kulang gai bantal niku ya ora langsung bokonge wudunen. Tapi ternyata orang tua kita lek ngendika nek jagongi bantal mengko bokonge wudunen, ini ternyata dalam dunia santri diwastani ilmu muqtadul hal. Saya ulang, muqtadul hal, menempatkan sesuatu ya sesuai dengan tempatnya. Bantal niku memang benda. Leres nggih? Ngapunten sing boten keduman senek monggo niki anu ketewel nangka gori sumangga. Apik tenan pati grantung ana iki. Subhanallah. Silakan monggo menek dhewe-dhewe. Ya ngapunten Bu, kula makili panitia lan keluarga besar masyarakat Karangrejo. Menawi TPKI Baitur Rahman lan warga Karangrejo damel senek nganti 7,250 ya mesake lurahe dadak adol bengkok dhisik Bu. Ngaten niku nyuwun pangapunten. Sinasa panas-panasan ikhlas nggih. Duduk lemprakan ikhlas nggih. Enggak keduman senek ikhlas nggih. Tuku aci diwadai gelas, mangkat ngaji atine ikhlas. Tuku peci karo tuku pulas, berkah ngaji awak. Niki kepala orang yang paling penting di desa Karangrejo namanya kepala desa. Kepala desa bukan dengkul desa. Orang yang paling penting di sekolah namanya kepala sekolah. Kepala sekolah bukan wudel sekolah. Bahkan kita Pak masih bisa disebut manusia mergo tesi ono sirae. Bukti nyoto tengah wengi Pak Kepala Desa Karangrejo Pak Muhammad Heli kerawuan tamu. Ono sing ketok-ketok pintu bareng dibuka lawange. Ternyata tamune Pak Lurah Karangrejo, tamune Pak Lurah Heli. Maaf, sikile buntung. Ngapunten, astone nggih buntung. Karena cacat dari lahir sampai netrane malah buta. Bareng Pak Lurah meriksane wonten tamu duafa, tamu disabilitas, Pak Lurah kroso iba. Akhirnya tamunya dipersilakan masuk ke dalam rumah, malah teng Pak Kepala Desa Pak Lurah Heli, tamune dipun paringi unjukan, diparingi daharan, terus diparingi sodakoan. Kenapa diparingi sodakoan? Karena Lurah Karangrejo, Pak Lurah Muhammad Heli terkenal lurah yang dermawan. Anu Lurah Heli loman apa mboten Bu? Loman apa mboten? Loman. Saestu tenanan. Jajal mangko tak titeni melu nambah amplop apa ora. Ngapunten nggih Pak Lurah. Ya, Pak Lurah mesake wajah langsung pucet. Tapi beda cerita. Tengah wengi Pak Lurah Heli kerawuan tamu, ana sing ketok-ketok pintu bareng dibuka lawange. Ternyata tamune Pak Lurah Heli sikile genep loro. Astone nggih genep loro. Tapi del tekan gulu sirahe longko. Kaya kayane lawange langsung ditutup jebret, Pak Lurah Heli terus mlebet teng kamar, terus ngeloni. Ngeloni. Ngeloni bantal guling sing bisa ngentut. Pak Lurah Heli ngendikan kali garwane, "Ayang Mbeb." Bu Lurah jawab, "Iya Mas Al." "Al, aliran listrik." Ngapunten nggih Pak Lurah, enggak apa-apa Pak Lurah kaya aliran listrik. Wong ireng niku kata keunggulane Pak Lurah. Sepisan keunggulane wong ireng kuwi
tahan lama. Yang kedua anti gores. Ora gampang lecek. Dan yang ketiga wong ireng dek keunggulan ora gampang luntur. Ning isor lampu yo ireng. Lebar kudanan tetep ireng. Ngapunten nggih Pak Lurah ya, aku jadi enggak enak. Ngapunten, sing do kulite ireng rasa cilik ngati. Saestu. Amarga tenggene kitab Jami'us Shahir dipun jelasaken bahwa Kanjeng Nabi justru ndawuhaken teng hadis mbelani wong ireng. Saking belanine wong umat kulit ireng, Kanjeng Nabi sampeyan dawuh, hormatilah wong ireng. Guyune aja ngece sampeyan. Pak Lurah ki balane aku, Bu. Kenapa Pak Lurah bolongku? Podho-podho irenge. Sajane aku ya wingi nganggo skincare, Bu. Saya memang dasarnya kulitnya hitam dari sejak lahir saya. Sampai tekan tuane niki yo tetep ireng. Tapi saya kemarin mencoba pakai skincare kok malah sing putih mung raine tok, Bu. Lu gawe skincare kok malah polang-paling aku. Kaya ulah-weling. Sing akhir aku ora nganggo skincare tekan sak rene wis tak jorke bae nikmat sak pengasane Allah. Malah aku ya dadi mikir, apa jangan-jangan aku ki turunan pitik cemani opo. Ireng sak balung-balunge iki tak pikir ning kula. Mula akhire bareng kula ngaji kali kiai kula. Teng kitab pun dijelasake sampai malah niki dawuh Kanjeng Nabi, hormatilah wong ireng. Sebab ada tiga sahabatku yang saya persilakan masuk ke dalam sorga, dan tiga sahabatku akan nuntun umat Islam sing kulite ireng, sing iman karo Gusti Allah mantep apa mantep. Keren apa keren? Hidup wong ireng. Siapa tiga sahabat Nabi ingkang dijanjikan sudah di dalam surga dan akan nuntun umat Islam sing kulite ireng? Pertama, ada dari suku Najasi, dari suku Utopia, mantan penyembah api. Tapi ternyata sampun mu'alaf mergo dari surat menyurat kalih Kanjeng Nabi. Dados antuke mu'alaf niku ana dari surat menyurat langsung kalih Kanjeng Nabi. Mula ternyata pertama kali sholat gaib dipulaksanakan oleh Kanjeng Nabi adalah Kanjeng Nabi nyolati mayatnya, jenazahnya orang suku Utopia ingkang sampun mu'alaf, ingkang sampun mlebet Islam geniku dari suku Najasi. Dan ternyata dari suku Najasi inilah ternyata le Islam niku tenanan mantep sangat walaupun hanya lewat surat menyurat. Mula sesuk tenggene akhirat dari suku Najasi niki arep nuntun kula panjenengan sedaya sing kulite ireng khususe sing iman karo Gusti Allah mlebet ana ing swarga. Allahumma amin. Yang kedua ada Luqmanul Hakim, tapi bukan Luqman Hakim Abu Nawas. Dados niki Luqman Hakim tapi umate Nabi Daud alaihi salam, dijelaske oleh Kanjeng Nabi surat Luqman teng Al-Qur'an niku bukan surat Luqmanul Hakim Abu Nawas. Tapi surat Luqmanul Hakim niki adalah menuju pada umatnya Nabi Dawud, asmane Luqmanul Hakim, imane luar biasa kali Allah. Sakjane badhe diangkat dados nabi niku critane Luqmanul Hakim. Tapi ternyata bareng muncul Nabi Dawud yang sama-sama imannya kali Gusti Allah, Luqmanul Hakim malah mundur, mengundurkan diri dan malah justru nderek kali Nabi Dawud. Patos datos umatnya Nabi Daud atas nama kerendahan hatinya Luqmanul Hakim, justru Luqmanul Hakim oleh Allah diangkat sebagai waliullah, waline Gusti Allah. Kulite irenge kayak kita nih suku Asia, datos ireng banget mboten, putih banget nggih mboten. Asmane Luqmanul Hakim, umatnya Nabi Daud, sesuk tenggene swarga arep nuntun umat Islam sing kulite ireng. Amin Allahumma. Dan yang ketiga tentunya ada Bilal bin Rabah, sahabat Nabi ingkang kulite ireng luar biasa, tapi suara azannya merdunya luar biasa, dan tentu sudah dijanjikan oleh Kanjeng Nabi manggen teng swarga dan akan menuntun umat Islam sing kulite ireng iman karo Gusti Allah mlebet ana ing swarga. Allahumma amin. Allahumma
Dados ngaten niku Pak Lurah, enggak usah mawi cilik ngati Pak Lurah. Karena cinta itu tidak memandang warna kulit tapi memandang warna duit Pak Lurah. Ireng ngono bos hotel yo enggak masalah kok. Tak ulang, cinta enggak memandang warna kulit karena cinta memandang warna duit. Terima kasih. Nggih, saniki bareng karoso-rosaku bareng dadi perawan tua, Bu. Saya itu lebih mengutamakan yang realistis saja. Ganteng niku nomor sekian, karena cakep niku kan relatif, Bu. Tapi semakin dadi perawan tua kula niku makin realistis ngaten niku. Heeh. Ireng enggak masalah, sing penting kan bos duit kaya Lurah Karangrejo. Pak Lurah tengah wengi kerawuhan tamu. Ana sing ketok-ketok pintu bareng dibuka lawange tamune Pak Kepala Desa, sikile lengkap kalih. Tangane lengkap kalih, tapi del tekan guru sirahe longko. Mula bilang sama istrinya, "Mak, niki sing tak bukake lawang jebule dudu menungso." "Lho kok bisa?" "Hooh. Sebab ora ana sirahe. Kalau buntung maaf, cacat tangane astone mergo buntung itu tetep tesi diwastani menungso, blegere tesi blegere menungso karena masih punya sifat basyariah. Tapi kok sirai sorano berarti dudu menungso niku. Mula kepala niku organ tubuh yang sangat penting. Saking pentingnya ini kepala, bantal niku memang sekedar benda, tapi bantal niku kan nggih manggon istirahatnya kepala. Uli berkaih mergo sirah niku terhormat. Lah kok malah dijagongi bokong? Ngece mboten? Ngece mboten? Ngece namanya enggak mukuk taudol hal. Cuma kan orang tua kita biar lesane susah ngucap mukuk taudol hal. Akhirnya lek ngendikon didik anaknya, "Ojo jagongi bantal, nek jagongi bantal bokong ewu." Berarti orang tua kita biar lek didik niku bening banget, Bu. Ngangge bahasa tasawuf. Pake bahasa filosofi. Contoh nih. Bu Camat lunggu tengah ndap, Bu Nyai lunggu tengah ndap. Lah mumpunis disediake panggung kok malah disiapke kursi. Kajenge kajeng jati, sofane enak dilunggui. Mesti nek mumpuni lenggah ning kursi sofa, ngajine enak, ngajine nyaman, ngajine suwe. Politik nih. Iki musime lagi musim pemilu. Mula DPR rawe pas lagi. Beda pilihan niku hal wajar. Beda partai enggak masalah. Sing penting guyub rukun, betul? Alhamdulillah si wedok meteng meneh. Gak masalah kan? Langge beda partai, beda prinsip, gak masalah. Mau jenenge kelompok setundun, ora kembar kabeh. Ono sing kelompok kiring, kelompok dari, kelompok kopior, kelompok gabuk. Nek kelompok gerbudeg. Iki kelompok. Dados masalah negara demokrasi, beda pilihan iku hal wajar. Sing penting, wonten Kabupaten Magelang podo guyub rukun. Siapapun saja yang jadi pemimpin kita, mudah-mudahan podo dijauhkan dari sifat yang zalim. Jadi pemimpin sing adil, pemimpin sing beto kemakmuran. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Kembali mali, tekan apa miki? Oh iya. Saenak-enak ke kursi sofa dilenggahi, giliran kewan cacing singken lungguh ting kursi. Kira-kira cacinge awet urip apa cepet mati? Cepet mati karena enggak mukuk tandol hal, enggak menempatkan sesuatu sesuai porsinya. Tukang tandur suaminya bilang sama anaknya, "Duk, aja ngundang ibumu mboke. Undangan ibumu Kanjeng Bunda Ratu." Kok ha ha ha.
Emang gak boleh? Tukang tandur dipanggil bunda gak boleh? Boleh. Dalilnya hak asasi manusia. Kita punya hak yang sama. Tukang tandur ngucap, iya. Pada-pada matengnya kok. Pada-pada ngedene kok. Masa tukang tandur punya dipanggil manusia kok mangane kapan? Yo namanya gak muktadok. Sesuai dengan penempatan, ayahnya dipanggil Dedi, ibunya dipanggil Mamski, minimal mangane spageti. Antar anake sekolah numpake mobile Pajero. Belanjane di supermarket, dolane tenggene mall. Lah wong ayahnya dipanggil Dedi, dipanggil Mamski kok utangen retet-retet ning warung. Yo namanya enggak mukul tau dol hal, enggak sesuai dengan penempatan. Berarti betul-betul orang tua kita jangan didik anak itu berlindung. Ini warisan, warisan orang tua terhadap anak menurut Sayyidina Ali. Yang pertama al-hilmu, yang kedua al-ilmu, pengetahuan pendidikan. Kenapa harus diwarisi ilmu? Sebab tenggene Sarah Sulamu Taufik dijelaskan bahwa orang tua meninggal dunia kok masih meninggalkan utang, baik utang janji atau utang duit. Yang kedua, meninggalkan wasiat atau nazar. Yang ketiga, pernah sugih tapi sampai wafatnya belum berangkat haji, maka warisane durung bisa dibagi. Wong tuwa siji bisa ngrumat anak wolu, tapi anak wolu durung mesti bisa ngrumat wong tuwa. Kulo anak jenengan nggih putra ku. Ternyata niki tenggene kitab namanya Sulamu Taufik niki dijelasaken caranya. Nek tiyang sepuh sedo bapak meninggal dunia, kok tesi ninggali utang, baik utang janji atau utang duit. Yang kedua, meninggalkan wasiat atau nazar. Yang ketiga, pernah sugih tapi sampai sedone belum berangkat haji. Kok ahli warisnya memaksa supaya warisannya dibagi, maka ahli warisnya sama halnya mangan duit riba. Kenapa saya sampaikan ini? Anak-anak kita zaman sekarang ini taunya dananya mengerti, nek wong tuane sedo mati ya warisannya dibagi. Ana wong kene ngono kuwi? Ana wong kene ngono kuwi? Hanya gara-gara rebutan warisan karo sedulur kandung sampai tahunan ra gelem takon-takonan. Hanya gara-gara rebutan warisan karo sedulur kandung kepapasan dalam prengos-prengosan. Ana wong kene ngono kuwi? Ana wong kene ngono kuwi? Mangkat konge. Sing kaya ngapa bentukane? Pernah suki. Sehat badane, sehat finansiale, lan sehat mentale. Tapi sampai sedone belum juga berangkat haji, maka ketika badhe dibagi warisane, ahli waris harus mengambil dana dari duit warisan untuk dana membadalkan haji orang tuanya terlebih dahulu, nembe warisane bisa dibagi. Kata niku, Bu. Niki teng Sulamu Taufik, ulang tak, mbok sebelah mriki dereng tirsa. Halo. Ngisori per. Assalamualaikum. Wong tuane sedo. Rikala uripe pernah sugih. Tapi sampai wafatnya belum berangkat haji, maka nek warisane hendak dibagi, maka kudu musyawarah ahli warisnya ngambil duit dari dana warisan kangge membadalkan haji orang tuanya terlebih dahulu, nembe warisane bisa dibagi. Soale jare Sulamu Taufik, nek kok nampa bagian warisan kata tapi masalah sangkut paut almarhum orang tuanya
dereng diberesi, maka warisane walaupun kata enggak mungkin gawa barokah. Kula ulang. Dados napa warisan? Warisane saking katai bisa nggo pitung turunan. Tapi wong tuane sedek sing ninggali sangkut paut kok dereng diberesi, maka walaupun warisannya bisa buat pitung turunan, turunan pertama nambah meteng, bayine dereng lahir, warisane entek sia-sia. Dilalah putune niku turunane seneng pasang judi slot. Dadi duit entek dina-dina nggo masangi judi slot. Nauzubillahi min. Zaman saniki, Bu, tiang judi niku nganggene online. Namanya judi slot nun sewu. Nek jaman biyen wong judi niku kan terang-terangan. Ono sabung ayam, ono nang pos kamling karo nyekel kitab toret, ditoto karo digeret, sing monine teplek. Kuwi kasut. Teplek kuwi bedor. Teplek kuwi kenci. Ibuke protes, loh kok mumpuni apal kiai dilawan, sing jenenge kiai yo kudu pinter cerita, lah pinter cerita ora payu. Nampo bagian warisan banyak, tapi masalah sangkut paut almarhum orang tuanya belum dilunasi, belum diberesi terlebih dahulu, warisane kata enggak mungkin barokah. Na'udzubillahi min. Mula jare kitab Qotrul Ghais, Qotrul artinya tetes-tetes, Ghais niku artine pitulungan. Dadi ana kitab namanya Qotrul Ghais, artinya tetes sing pitulungan, dijelaske ciri-ciri ahli waris sing waras. Ulang. Ciri-ciri ahli waris sing waras. Soleh sama seniki ake ahli waris tapi ora waras. Sinten ciri-ciri ahli waris sing soleh-solehkah? Pertama, kerso nyambung silaturahimnya orang tua. Hari ini anak-anak kita kalau diajak silaturahim Idul Fitri malesnya luar biasa, Bu. Padahal zaman biyen Idul Fitri silaturahim corong geng klo salam bekti purpuran. Ini kok bisa seminggu? Sak kampung omah ini ku disoani kabeh. Don jaluk ngapura-ngapuranan lah zaman seniki. Bocah anggar kon silaturahim ki do males mangkat. Mula jaman saniki anak sing tuwa karo anak sing nom ketemu bi ora padha kenal. Obore sidem. Gara-gara ne anak wis ora gelem lanjut saken silaturahim. Nauzubillahi min. Padahal ciri-ciri anak soleh-solehah mau melanjutkan silaturahimnya orang tua. Yang kedua, mau nyarutangi utang piutang almarhum orang tuanya. Kenapa ada orang meninggal gak ninggali warisan kok malah ninggali utang? Karena terkadang ada orang tua arep jaluk duit karo anak khawatir diplorok inang mantune. Arep diajak maring rumah sakit go ngancani, maring klinik berobat, tapi khawatir mbok nganti ngrusuhi usahane anak, sing akhire tiang sepuh ketimbang jaluk duit karo anake, akhire utang karo tanggane. Maaf non sewu, nek temreke wonten Kyai Muhammadiyah, kami orang NU nek ditinggal sedo karo dulur karo keluarga, biasane sing tesi sami sugeng do ngantenaken kenduri. Kenduri nelung dino, betul? Mitung dino leres. Acaranya tus nyewu sampai acara haul niku dalam rangka birul walidaini. Bagusi tiang sepuh. Embok jere sopo lek acara tawasul pas lagi acara kenduri ono sing kelingan. Bila ternyata almarhum tiang sepuh masih punya sangkut paut utang. Tapi ngono sewu, sinoso nyarutangi utang piutang almarhum wong tua adalah satu bentuk bekti nek anak karo wong tua, ya wong tua aja sewenang-wenang. Aja ninggalake beban yang terlalu berat, kang ngucap. Nek ngene iki berarti mending utang bae ya. Utang akeh enggak apa-apa, sing penting kan masih nyarutang iki. Yo melas anak, utang yo tetep utang, Bu.
walaupun orang tua kandung kok utang karo anake, tetep kok akadnya utang, yo kudu disarutangi. Lho kok ting dunya gak disarutangi? Oh, ning akhirat niku ditagi lho. Ngabot-aboti mayit ning alam kubur, soalnya teh si punya sangkut paut utang. Pramila, namanya utang di dalam Islam niku boleh. Halo? Halo? Di dalam Islam utang niku bol. Mbok ya oke aku direwangi jenengan dijawabi leh ngono ku ibu. Nek ora dijawabi leh aku lek ngomong mung boltok niki. Ulangi. Islam niku membolehkan bahwa di dalam Islam utang niku boleh asalkan le utang memenuhi kebutuhan primer, kebutuhan yang gak bisa ditunda. Kebutuhan yang gak bisa ditunda apa? Contohnya mangan, mangan kira kena ditunda. Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu ngendika akan titel jabatan tertinggi di dunia ini adalah mangan. Wong Islam Indonesia punya prinsip, punya semboyan bahwa nek durung mangan sego namanya durung madang. Sego niku nasi niku sekul niku saka beras niku saka pari niku saka gabah. Berarti nek ana wong utang kok utang beras, berarti utang go nyambung urip kuwi penting banget. Lah sing duwe beras, anu duwe beras kok ngakune ora? Oh sing ora gelem ngutangi, dosane gedene luar biasa. Kula ulang. Duwe beras. Halo. Duwe beras ngakune ora duwe. Sing ora gelem ngutangi niku dosane gedene luar biasa. Tapi ana tapine durung rampung iki aku cerita. Nek sing utangi sudah welas asih, berarti sing utang kudu sadar diri. Utang ini ku memenuhi kebutuhan yang gak bisa ditunda. Jangan utang gara-gara gengsi. Nek duite cash belanjane ning Alfamart, tapi nek ngutang maring warunge tanggane. Ana wong kene ngono kuwi. Ana wong kene ngono kuwi. Nek ngaji kok gosip malah jenengan. Salu ala Nabi Muhammad. Mula ngapunten, utang dimaksud wonten mriki ya utang sing wajar-wajar kemawon. Mula kula jenengan sedaya nek dados tiyang sepuh ya maringi warisan yang terbaik, sebab anak sudah berusaha nyambung silaturahim orang tua. Yang kedua, anak menika kersa nyarutangi utang piutang almarhum orang tuanya. Sampai yang ketiga, disebut ahli waris yang soleh-solehah adalah mau melanjutkan amal soleh orang tuanya. Biasa sholat jamaah teng masjid sendaren. Masjidnya sebelah pundi mriki? Niko. Mereka lor kidul wetan kulon. Lor. Nggih, astane ki mbok ya yo ngacung ngono kuwi ibu ben aku ngerti. Terlambat. Oh mangkene aku takon masjid sebelah pundi ana ibu-ibu sing jawab ngene iki to. Mergo lagi tutupan mergo panas. Sing sebelah male astone karo nyekel HP nyoting mumpuni aku takon masjid sebelah pundi jape mung ngene tok. Untung aku ngerti bahasa isyarah. Nek ngene berarti neng kono. Carene kitab Nasaihul Ibad, Allah akan mencabut nyawa kita disesuaikan dengan kebiasaannya. Maka nek wis duwe kebiasaan sae, aja duwe pikiran kepingin berhenti menyudahi kepingin mandeg. Contoh, wis biasa sholat jamaah teng masjid sendaren. Masjid itu sebelah mereka. Wis biasa sholat jamaah teng masjid sendaren. Jangan pernah punya pikiran kepingin berhenti sholat berjamaah hanya gara-gara ora cocok karo imame. Karena jarene rumuse naso ikul ibad, nek wis biasa sholat jamaah teng masjid sendaren, satu ketika mriyang sakit gak iso mangkat sholat jamaah teng masjid sendaren, kok sholatnya neng dalem, maka tetep ganjarane gede kaya dene sholat jamaah teng masjid sendaren. Allahumma
Amin Allahumma. Mula tiang sepuh wajib memberikan warisan kepada anaknya. Yang pertama cari Sayyidina Ali, ngipun meniko adalah al-hilmu, arif bijaksana. Yang kedua al-ilmu. Lajeng diterasakan teng kitab Sulamu Taufik bahwa ilmu orang tua kepada anak dibagi dua. Yang pertama ilmu ubudiyah, tata carane wudu, tata carane sholat. Walaupun anak sudah ngaji teng TPQ Baitur Rahman, tetap orang tua wajib mucali anak bab wudu, bab sholat, supaya anak ketika keluar dari rumah minimal ngerti mana yang membatalkan wudu dan mana yang membatalkan sholat. Ilmu ubudiyah. Yang kedua, orang tua belum diwastani gugur kewajibannya kepada sang anak apabila orang tua belum mengajari ilmu asasul kasbiyah fil bait. Saya ulang, ilmu asasul kasbiyah fil bait, geniku ilmu toto cara nyambut gawe pekerjaan di dalam rumah. Bu anak wong sugih, bu anak wong ora duwe, bu anak wedok, bu anak lanang, sing jenenge wong tuwa wajib ngajari anake cara nyekel sap. Nyekel sap. Aku karo direwangi, Bu. Jarane ngajine sampai jam 5 sore. Ulangi. Ilmu asasul kasbiyah fil bait durung bisa diwastani wong tua gugur kewajiban kepada anak apabila belum ngajari tata cara nyambut gawe ning omah. Bu anak lanang, bu anak wedok, wajib wong tuane ngajari tata cara ngumbahi klam, nyuci pir, nyekel sap, nyumet kom, ngumbahi cau. Lo. Jangan hanya gara-gara saya ngucap ngumbahi cawet kalau dicap vulgar. Jangan hanya gara-gara saya ngucap ngumbahi celana dalam kok saya dicap saru napa dene kasar. Kan ada yang lebih kasar ketimbang diucap. Sinten bocah wis baligh, larem pun SMP, lare wis SMA kok celana dalam mesti dikumbah-kumbah noning mae. Lebih kasar ketimbang diucap nih. Tenang Bu, lo ceramah mboten ngangge nafsu nih. Lo ceramah ngangge dasar. Niku ngendikane Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Dadi nek ana wong tuwa niate jane mulyake anak, tapi maaf, mosok celana dalam kok bocah wis baligh esih dikumbahno ning mae. Kalau belum mukallaf, esih balita, masih anak-anak, dereng saged betakno ndi sing salah ndi bener mah tanggungane tiyang sepuh. Tapi nek empun balik, kok tiang seputih sing ngumbahno celana dalemnya anak. Maaf, sama halnya anda orang tua malah merendahkan derajat jenengan piyambak ngene dadi wong tua. Dados ngapunten, pekerjaan di dalam rumah jangan dianggap beban, tapi skill. Jadikan keahlian yang harus dimiliki oleh setiap anak. Ono wong tau ngucap ngene, mumpuni, endok-endokku. Sing gawe ya diriku. Sing biayani ngrumati ya aku. Ngapain nurusan anake tangga? Aku ki wong sugih mumpuni. Wong aku kawit gadis perawan nganti tekan payu rabi. Aku enggak pernah nyuci baju nganti anakku telu setengah. Sing telu wis ning jaba, sing setengah nang jero weteng. Sampai aku anak istelu setengah gak pernah aku nyuci baju. Ngaku ndek pembantu kok. Mung aku wong sugih, mula aku ngomong karo anakku wedok, "Nduk, isuk wis sekolah, sorene les. Ora usah langsung ngopo-ngopo, mending langsung turu, istirahat ngaso, niat mulyake anak tapi kebablasan." Bu anake wong sugih, bu anake ora duwe. Anak diwajari nyambut gawe sampai apa yang melekat di dalam dirinya minimal dia bertanggung jawab. Masa ya celana dalam wis SMA kok sik kumbah-kumbahno ning mae. Anake sapa janjane? Ono mulai wong tau ngucap mumpuni, aku ki tukang macul. Nek aku tukang macul, anakku ojo dadi tukang macul. Nek aku tukang macul, cita-citaku anakku minimal dadi gubernur. Monggo, niat sae melarat ojo diturun-turunke.
tapi namanya orang tua mulangi anak bab nyambut gawe adalah kewajiban setiap orang tua terhadap anaknya. Orang sing keprok, keprok dhisik kok. Wis gedhe tuwa ndak diperintah kon keprok barengan. Niki maaf ngapunten Bu. Yo sapa wong tuane kepengin anak urip sengsara? Yo kepengine kan anak uripe mulya, betul. Laras. Jangankan Pak Lurah, jangankan Mbak Kiai, tukang macul pun kepengin anake mulya, tapi yo apa salah anak diajak maring sawah. Tetep anak diajak maring sawah kon ngerti dhek. Oh, jebul aku kuliah tekan sarjana dibiayani karo tukang macul. Jebule aku lek dino-dino ngaji urip, dino-dino ning alam dunya dibiayani karo tukang tandur. Minimal anak ben ngerti, ndi arit, ndi wungkal. Anak ngerti, oh galeng ngono kuwi. Oh mopok ngono kuwi. Oh tandur ngono kuwi. Oh gawe papan sebaran ngono kuwi. Nyuk, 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 sretet, gesruk. Nyuk, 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 sretet, gesruk. Wong gawe papan sebaran kan kados niku Bu. Cara Cilacap diwastani ngecek. Damel papan sebaran nyuk, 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 sretet, gesruk. Nyuk. Sretet, gesruk. Yo paham dong aku ya wong kampung kok. Bapak iku tukang macul. Saya dari sejak kecil pangon wedhus. Kula bahkan dados dodol es keliling-keliling bareng gede prawan dadi tukang ceramah. Gak salah anak niku diajak bareng sawah. Ben kon nublek nang sawah gak apa-apa. Tiang sepe tukang becak minimal anak ben ngerti. Ben ketika sesuk sukses ora gampang nyepelen karo tiang sanes. Bapake bakul kopi. Anak minimal kon ngerti lah ngrewangi sithik-sithik. Jebule dheweke niku memang dibiayani karo wong-wong sing memang kekurangan, ben anak niku enggak sembarangan karo tiang sepuh. Maaf, Bu. Zaman saniki wong tuwa bingung lek didik anak. Harus pakai cara yang bagaimana? Di dalam dunia parenting, Bu, jarene anak niku enggak boleh disentak. Nek dibentak niku jarene mentalnya yang terguncang. Padahal ibu hanya ngasih shock attack mawon. Anak disentak niku ben ngerti disiplin. Jan-jan ibu namung ngucap, "Aja ngono kuwi." Bocah jawab, "Mama jahat." Bapakipun pun wudu, anake durung adus, wis disiapke digodhoke wedang kok adus arep dijak jamaah ning masjid kok malah durung-durung mangkat adus. Akhirnya bocah selentik kupingin teng bapaknya namun hanya efek jerah. Mak ceter. Bocah jawab, "Ayah udah gak kayak dulu. Ayah udah gak sayang sama aku." Bocah langsung curhat di dalam surat, langsung mangkat minggat. Ih, cocok masanya kenek mangkat minggat-minggat tenanan Bu. Setiap anak itu di dalam pikirannya pernah kepingin minggat, setiap anak nih, termasuk sing lagi ngomong. Loh, boten kepingin minggat pripun kula. Tahun 2001 saya kelas 1 SD, umur saya 5 tahun. Setiap habis pulang sekolah, bapak saya niku maksa kula niki kun dados pangon wedhus. Wedhus saya kula 43 lanang kabeh sing wedok mung aku tok. Tapi kan aku dudu wedhus, aku kisi ngangon Bu. Banyak orang saya cerita nih masa kecil saya gak percaya. Kenapa gak percaya? Karena rata-rata orang kepingin melihat orang pas lagi suksesnya doang. Gak mau melihat pas lagi prosesnya. Karena nek ndeleng proses saya khawatir mbok ditembungi utang. Kenapa banyak yang gak percaya? Karena melihatnya dulu pas lagi cilik. Nah saat niki kan meriksani mumpuni sing rada glowing sithik. Yen ireng yo kaya Lurah Karangrejo aku. Maaf ya Lur.
bolaku. Padha-padha irenge soalé, Bu. Wah, aku rampung angon wedhus. Angon wedhus niku karo didokoki Tremos es lilin wonten ing ngene mriki lengene kula. Mae kula niku ndamel les es lilin. Nang kula niki dina-dina gawani Tremos es sing tak tawani dagangan ki wong sing padha maculing sawah. Pak, ngersakaken es mboten ning tengah sawah tawani es. Ronggo dhuwit. Rene anggere utang. Lah nek bapak utange teng sapi mangke nyar utangi ting pundi, Pak? Loh, kowe mbok anake Arwan, nggih kula anake Arwan. Bapak kula namanya Arwan, Bu. Rumahmu kan durung pindah, aku yang ngerti rumahmu, nyatane seprene durung bisa utangi. Loh, enggak bisa. Nek diikhlaske maun utang tetep namanya utang. Mangke sadurunge niki kok tak bahas masalah bab utang niki. Nggih, jarene diikhlas kae bae wong utange selilin. Mergo ngaji bene pirsa lan ngerti ngapunten sangat. Niki saderenge dilanjutaken anu ngajine kan sampai jam 5 sore. Ya mung takon tok aku. Iki wonten titipan amanah saking panitia, amargi amanah wajib saya sampaikan sampai 3 lembar niki. Ngapunten nggih. Niki amanah dari panitia. Mumpuni kaya surat cinta. Mumpuni ada kabar baik dan kabar buruk. Kok medeni temen iki? Kabar baiknya pengajian hari ini disengkuyung oleh seluruh keluarga besar Jamiah, warga, santri dan wali santri TPQ Bait Rohman. Alhamdulillah. Kabar buruknya untuk ikut merewangi. Boso planet ngendi kuwi? Untuk ikut merewangi pembangunan gedung tambahan TPQ Baitur Rahman, duit infak sedekah jariahnya masih di dompet bapak ibu masing-masing. Tertanda Ketua Muhammad Abdul Kholik. Tulisannya kados niku, Bu. Cuma kebablasan gone maca. Kados ngapunten sangat sepinan jenengan, engko disi sabar. Niki engko disi sabar. Aku sing nyekel mik jenengan sing ngatur aku. Niki harus disampaikan akadnya dulu. Sedekah sae mboten? Sae, tapi nek akadnya mboten jelas, bingung. Aku sedekah iki sik tujuane nggo ngopo? Harus disampaikan terlebih dahulu. Begini. Namanya meminta untuk makan niku makruh hukume, jare kitab Sirrul Asrar, kitabnya Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Tapi sedekah sing paling sae niku sedekah nggo nyambung urip. Saya tidak meminta kali jenengan, tapi kula niki ngajak panjenengan badhe sedekah nggih nambahi gedung TPQ Ibu. TPQ-ne TPQ Baitur Rahman. Namanya ngajak berarti ora mung perintah, tapi kula juga kudu nyontoni terlebih dahulu, betul? Lho iya, perintah-perintah tong kok dikira aku ustaz ajar koni. Iso ngajar iso nglakoni kan repot. Dados mangke jenengan nggih sedekah. Tapi sodak penjenengan mas tatok tum kata Nabi sesuai kemampuan. Sing dadi wong sugih yo sodakwe umumnya wong sugih. Sing dadi banyak endoki segede endok banyak. Sing dadi bebek endoki segede endok bebek. Sing dadi ayam endoki segede endok ayam. Sing dadi manuk doro endoki segede endok manuk doro. Sing dadi manuk emprit ora usah memasakkan endoki segede endok banyak. Mesak dengan tidak boleh sesuai kemampuan. Sesuai kemang miliar dadi banyak apa dadi imprit? Dadi imprit apa dadi banyak? Dadi banyak. Mentale piyayi Borobudur, mentale wong sugih. Cita-citane kepingin dadi banyak. Banyak adalah ndok sing ukurane paling gede. Dadi duit ukuran paling gede 1.000. Banyak 100 bebek 50 ayam 40 manuk doro 30 berarti manuk emprit pira? Ya mosong kok gawe TPQ 2000 ki ali-ali sak keong-keong ngono ki. Curakan apa? Curakan umpruk. Curakan gas. Lho iya ali-aline sak keong-keong gelang selengan dinggo kabeh kalung dawane tekan wudel. Ya mosok sedako 2000 kan isin karo wudele. Mula saya mulai dulu dari saya
Niki asisten kula sebelah Ibu Camat niki jilbab berontok asisten kula. Monggo satu kotak infak naik. Niki kotak infaknya dari saya langsung. Tapi sing maringnya asistene kula. Tapi kan walaupun sing nyemplungke duit asistene nyong tapi kan duite duteng nyong. Ya kan ben jenengan paham. Monggo persiapan Bu ngrogosak dompet. Sing ora ngasto dompet utang dhisik karo sebelahe. Ih, sesuk nek ketemu disarutangi. Aja utang karo aku ngado. Kuwatir jenengan ora nyarutangi kaya bakul es. Monggo-monggo bapak-bapak sami ngrogosak katrok. Monggo, Pak. Weh, Pak Kaji sarungan berarti ora katongken ya wis ora apa-apa. Sarogo. Sarogo-rogo monggo-monggo. Sepira mali, kotak infak ini bukan untuk nambah amplop mumpuni dan bukan untuk mengganti dana pengajian hari ini, tapi mutlak nggih tambal kelas gedung TPQ Baitur Rahman. Semoga maca selawat sesarengan. Sallu 'alan Nabi Muhammad. Kotak infaknya tetap berjalan, sorbannya tetap keliling, ngajinya dilanjut kangge efisien wekdal. Monggo kotak infaknya masih berjalan kemawon. Soale nun sewu niki kangge mempersingkat wekdal. Dados saya mewakili segenap panitia perencanaan pembangunan gedung tambahan saking TPQ Baitur Rahman ngaturaken agung ing panuwun. Sesuai dengan ngendikanipun Allah, masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kama salih habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Tiang sedekah niku digambarkan oleh Allah kaya dene nandur wiji siji tukule pitu. Barang wis tukul pitu mangke setiap tangkai cabangnya 100. 100 ping pitu pinten? 700. Montesi ditambah kali Allah, janjine Allah bahwa wallahu yudha'ifu liman yasha. Gusti Allah bakal nambah jumlah pahala bagi siapa saja yang Allah kehendaki mergo seneng sedekah. Allahumma. Mangke niki jenang sedekah kangge damel TPQ Baitur Rahman berbentuk uang. Nanti Gusti Allah mangsulaken kalih jenengan mboten mesti arupi duit, tapi saged berupa badane sehat. Sehate wal afiat. Utapote saleh-salehah. Margine doa li ibadah. Kagungan semangat nglakoni salat. Niku adalah gantos saking jenang sedekah, nggih niku sedekah nggih nolak bala narik rezeki, rezeki kanggo manfaat barokah Allahumma. Monggo kotak infaknya tetap berjalan. Niki grup rebananya karena semangat. Asmane grup rebanan apa? Dalam Nasyidatul Khair dari oh, dari sini. Grup rebana dari sini. Yu arepan maring ngendi? Maring ngarep. Ya bener sih. Menika grup rebana saking pundi? Saking griya. Ya bener juga. Ini grup rebana dari sini. Iya. Dari Sendaren. Ini karena semangat saya sawer dulu non sewu. Sampai kan nggih kali grup rebana non sewu nggih. Monggo nggih grup rebana. Lah, grup rebanane disawer karena beliau-beliau niki santri. Santri niku lagi belajar mendawamkan sholawat. Ketimbang canom-noman dolanan TikTok. Orang nang canom-noman, usah niki ibu-ibu nini-nini nganggo lejing. Nini-nini nganggo lejing. Krengguat, krenggut, krenggut, krenggut ning ngarep HP. Kan ketimbang TikTok kan mending nabi rebana. Tambah solawat, tambah mahabbah. Leres nggih Bu nggih. Alhamdulillah muga-muga tambah solawat, tambah mahabbah. Tambah mahabbah, tambah syafa'ah. Amin Allahumma. Ana wae sing ngendikan, wong utang 300 perak yo dieling-eling, utang tetep utang, Bu. Sale nabange ten iki. Anu niki sampai jam gangsal kan? Penting niki kula sampaikaken. Ana mayit diiringke ngulon. Mustaka kepalanya dielor. Lah, kan arepan diuruk lemah, niku ana papan utawi bambu sing kangge aling-alinge mayit. Cara mriki diwastani napa nggih? Dalem? Geladak. Bukan gelandangan nggih. Geladak. Ya. Asalnya Indonesia ada 720 bahasa, setiap daerah niku nyebute benten-benten, Bu.
Nek teng Indramayu perbatasan Subang Jawa Barat mriko berarti dipun wastani teng mriko Tataban. Teng daerah Cirebon khas kempek nggon pondok mriko khas kempek diwastani Keteb. Cara kulon Progo diwastani Dandangaring. Dhisik sabar ya Allah. Urutan dhisik Bu ya Allah. Aku ceramah ki nambahi wetengku kencot yakin ya Allah. Sabar DC, aku nang kene kon ceramah ki mergo dibayari. Dados niki kudu runtut ngono kuwi sabar. Walaupun sing ceramah mumpuni justru sing terakhir nggone ngucap niku namanya perlakuan tuan rumah. Contoh, lomba Asia, tingkat Asia maka disebutnya kayak pertama Brunei Darussalam, Singapura, Malaysia, terakhir yo Indonesia, mergo dados tuan rumahnya. Niki namanya andap asor, tawadu, rendah hati. Somok-somokso. Enggak dalem-dalem. Ora keto SMS, nyatane enggak tak bales ini ngaku. Kan SMS bareng ora keto. Ngaku niku gampang, sing susah niku diakui. Kula ulang. Ngaku niku gampang, tapi sing susah niku diakui. Kula ngaku dados masyarakat Indonesia, tapi belum tentu Pak Presiden Jokowi ngertos kula niki wong Indonesia. Ngaku niku gampang, tapi sing susah niku adalah diakui. Kata sing aku dulure aku. Mergo napa? Rata-rata ngertose mumpuni saiki wis kondang, yen lagi mlarat ora ono sing ngaku. Bareng wis sukses ngene iki kabeh-kabeh ngaku sedulur. Ngaku niku gampang, tapi yang susah niku diakui. Ngeten-ngeten. Nek cara kulon Progo diwastani Dandangaring. Menawi tenggen kula Cilacap diwastani Dangka. Kula ulang, Dangka. Cara piyayi mriki napa? Gladak. Mengko aku tekan ngomong takone karo bapakku mumpuni ngaji karo wong Karangrejo uli-uli apa gladak Pak. Nah, terus papan bambune diwastani gladak nggih. Oke. Ana mayit diiringke ngulon. Mustakane empun tengelor. Ketika badhe diuruk niku ditutup ana namanya papan bambu gladak. Nun sewu niki supaya fikih niku tersampaikan. Ono mayit disiapke telulas papan gladak niku full ketutup. Tapi ono mayit disiapke telulas papan gladak ternyata nembe ditutup rolas papan gladak pun full ketutup. Anu siap telulas kok rolas pun ketutup full. Berarti kan lewih setunggal. Nah lewian papan setunggal niki asli harus diangkat saking liang kubur. Ojo malah melu ke kubur. Rata-rata ting masyarakat nek ana lewian papan gladak niku malah disendehno karo papan sing liyane njur melu ke kubur. Ketinggal sepele memang, tapi walaupun cuma satu papan gladak kan wis ora ana gunane. Ngapain melu ke kubur? Khawatire mbok ngabot-aboti pertanggungjawabane si mayit. Ora ketang papan gladak niku rego 5000 kok melu ke kubur. Berarti kan bandane melu ke kubur. Asline niki kan diangkat teng sak jabaning liang lahat niku Bu, hanya sekedar papan gladak mon kita diingatkan bahwa kita birrul walidaini ini bagusi wong tua kita. Sampai jenazah kan pun mboten wonten nyawane. Mon kita nggone ngrumati niku nganggo ilmu ya Allah, inilah Islam dan inilah orang NU. Sampai sedetail itu kita muliake menungso. Walaupun wong kok nun sewune awake kebak tato. Malah kados mangke niki panitia, anting-antinganmu sebelah tok kupinge. Enggak masalah. Allah tidak menciptakan sesuatu enggak ada manfaatnya, semua ada manfaatnya. Awake kebak tato. Saking kebake tato, lengan kanan tatone gambar tekek. Lengan kiri tatone gambar kadal. Dadane tatone gambar sapi, wetenge ngisore gambar boyo, ngisor boyo tatone gambar ula, ndasene ngisor kloget-kloget. Le ulok loket loket yo member Bu. Wawake kebak tato sampai maaf-maaf. Saking ora taune salat ternyata dhek niku jan blas, ora penang lakoni salat tapi KTP-ne Islam. Matine lagi nenggak oplosan karo lagi rumus togel. Ternyata bareng wis sedo iku mayit ora ono sing
gelem ngurmati. Sak kampung niku dok gak kerso ngurmati. Akhire ana santri saking Tegal Rejo rawuh tenggene daleme si jenazah, ternyata kerso ngurmati jenazah. Tanggane ngucap, tau sholat orang mati sholati, kelikno kali bae ora popo. Santrine jawab, tak delok KTP-ne tesih Islam.